dan sembah mireng ulung kapopo ring sang murbengat sahanane kang masih ring delahan tiang kamang mamuju ing wong tenrat kotomo manggo manuk rahen siwa sokoko tanggus linoyo Kitana suwuh iku werdine sirna arep nenggih kahanan tentrem data hangesti pitana iku luhur sirna kang memala mahanane jagat tentrem lamun kita angesti marang luhuring budaya Tuhan menika sesanti amrwani tetingan inggih para Mila sinebat wayang nenggih mengku wiridan wajib sembahyang anyar kara binukaning kandha. Hamrwani lakon sarate ingkang kabeh saking Pustaka Raja Barawa minangka purwaning makandha. Suguning arga sindara ing imbang kilen ana desa ngkoraken wana Kiswara kapernagisi ing Kalingga katingal Banjingan kadya ginaris Ancala. Haninggih menika ta ingkang awasta padukuhan Karang Kadempel. Kelampis ireng ugi sirepat ing Karang Tumaritis. Mila sinebat Karang Kadempel mangku surasa bumi mintaya. Katelah kencana wilis krana sading awiji tinandur dadi. Binasake kayu ceklek gedhong sesuai anggesangi. Datang kalamuning Tegalan pasabinan katingal rowe ring rawan. Bengok-bengok manguk-manguk sinula taneman polan palutui. Pola wijo katon ngrembaka, pola kesimparep mus gemlap, pola gemantung hang rembuyung, pola kependhem maweh sengsem. Sinebat klampis iring labet tengahing desa Sineng Wit klampis kang arupi cemani. Inggih sinebat Karang Tumaritis yekti dados pemuk lamun padukuhan Karang Dempel Miratoya.
Sendang telaga kados pepasen sumber guntuin belik meh warata ngebeki desa. Kumricik kang toya pancuran panayune pinara para handhok ing pasadinan. Kekucahe toya tinalangan manjing balumbang minangka miyara mina. Ilining banyu kalidat dados pesabaning mentok mimpi bebek meri lan pangguyang rebuk lawan sapi. Padukuhan kareng kedempel awangun desa Banjardawa papan miring Winaradin. Marga kang mahayat pinaprak ing tengah sinarasah Silasita kinancing padas kapuri nebur. Tapining marga dinajeng turus lantara gung ora katumiyung. Pangkang manglun dados payung temah hangiyubi uruping blanggung. Oce-ocean cecari wis ngumbar cucuk peksi jalak kating ngagrapyak ajak-ajak marang si perenjak. Glathik wingkolan cocak rawa peksi dandang miber kalangan datang kantun peksi kuntul kang soben sabin. Ora kuning warga kanton renggang gula pupuyur pulut ketitik saking pager bethek lan gapura deling kang ginali padha ing inggil tinulis Binika Tunggalika. Luhuring budaya miwah drasati merbadatan katilar ketitik saben wisma mangku papan panembah ngajeng wis rinengga cagak gendera saben sak jangkah sindung dilah. Lamun dalur bing damar mobat mabit datan montor-montor dilah ting persasat ndarum lat tuwuning desa. Padoning paduan hono sendang awasta sendang mintaya. Tepining sendang kinayaman raksa gung dados idung hangademi kang lagi sonjo. Dasare sehari-hari ing sendang kudu datan kendhat para kenya ngangsu toya ngindhit kelenting sinambi wara. Tengahing desa ana wisma awangun prasaja. Omah kampung mangkulurung kayusana kang minangka saka pinayut arapak kinancing blarak sesinget gedhek pringulung sinulam ceplok biring ketingal melok-melok kados jarit tirta teja. Jugan tengah sinarasah pasir jenar naratas merating tali disan. Rinajek watu item kang tinata tilunda-tunda petani hangimba talundagan. Lawanging wisma leregan ginapit pring gading ing ajeng rinengga keri gumantung esuk ginar sore gunulung. Parataran lajeng pananging rinengga petetenan pon-pon saka pintere kang mernata dados asri pesasat perasaning Mamangsari. Kebon bawira winengku pageh urip tinata rutut pinetha pacak suci. Pojok desa rinengga gerdu cakruk perondhan kanang kering wis jangkep lan kenthongane. Hanenggih sinta ingkang pinalak wonten ing madyaning wisma. Lah menika tawananira Sang Janma minulya nama Kidora Semar kang mengku surasa yen tinonton wujute sarwa samar. Pesemone tansah owah gisir weh pralamda kang sanyata. Iya Sang Nayantaka Nayalataka Pati yen tumenga ketingal sepa tumungkul ketingal sepi marga hulati kaya mati. Iya dada maneng ngunung tegese ora nang ora wadon. Yen lanang dada mung ngalir pawesti yen ta wadon kok gegombak kunjungan. Iki sebat Badranaya Badra Rembulanaya ulat pertanda Kula Semar Padang Panggali. Awit mulat lumadening kahanan kang tas kebak kabahagian mula ulati kaya rembulan.
ya sang janggan asmara santo wong kang semsemar wawarah utami inggih Jurudyah Kunta Prasanta yekti pamonging para luhur Kilura Semar sejatine Jawata kang ngalira janma Sang Hyang Ismaya ingkang namur kawula anglampahi baba ngrame minangka pamonging para satriya kang maha meksadu Mila jadul mehulu jumbu ginibak kaping 29 lamun krasa marang kawiryawan sedhep nitra saged ambawani bawana samono Ora Semar nuju lenggah ing madaning wisma pinarak aning lincak linambar widik Daring Pantara Daengu ketingaswaning sang Wanaraseta nenggih Raden Hanoman wingi saking nagari Pancawati arep-arep pindha saka minggah Rama kaget Lurah Semar Sigra ngawi marang Pating Katempek Prapti mangkon wis disabda ingkang ngamurwen kita Sudomo Gusti sasongko kang songan surya Prabanyo sulung kaswalaras urung sari-sari Samya manus ing salira sumarmanya sukanto Ujjalane sumulu narakupa Candra kusuma Neng karang kadempeng Leliteng Kilurah Semar
mulat ketun begalan aren-aren sami ngunduh parupala sinden sesengganan sarwin joget genti-genti saben mindra saking wisma lelana laladan sepi ngisep sapining sopana mrih pana pranawing tes entias marasuti martawaning tutya tulus mesure kasudarman neng tapining calani Jroning brata kataman jroning brata kataman wahyu dyatmika yo lai iki ndak wis padhakake Raden Harmamani ingkang praten kang kedempa mengkuta Raden Senggana kuwi nenturang ayu sowan wing momahku kene Raden Maruti nuninggih Bukulun lulus Raharja sowan kula niskala sawangsulipun sungkem kula kunjuk paduka Bukulun Ismaya kula nuwun mengko dhisik Anoman ing ngatasi aku iki mung wong gedhiba kaping 29 ning kena apa kok sira sungkem marang aku
Kuwi apa ora jeneng kleru Senggana. Waduh Pugulun. Anoman boten badhe kekilapan. Ing tata gelar paduka namung darajating Janmrimah nanging estunipun paduka menika Pugulun Bathara Ismaya inggih dewa ingkang menang handum. Kantreman adil leres wonten ing Majapada menika Pugulun. Oh, iya Anjani putra. Syukur bagi sewu dene sira ora pangling marang aku Ramandayapati nokno nulingi. Sawise sakringetmu sumeneh rasamu anuga wis tumata lungguhmu mara diagi matura. Ana wigati apa dene sira sowan marang wis mau kene Anjani putra. Nulingi Pugulun. Sowan pangrasa paduka Pugulun kula perang wonten Tri Prakawis. Ingkang sepisan sampun dangu kula mboten nguningan dhumateng gumlaring padukuhan Karangkedempel. Rumaos kangen manah kula. Duh Pugulun. Binging manah tanpa pamit dening Karangkedempel tumanitis mriki tansah manggih. Wilujeng hai tentrem nirbaya nirsangsa ya Pugulun. Oh, iya Anoman. Awit sapa mujimu desaku kene ora ana suwiji apa. Kawulaku padha tansah urip mat sinamadan daya dinayan mongkin nemong. Tansah ngudi marang undhak ing karukunan kanthi nengenake marang gotong royong Anoman. Nri. Sembah nuwun Pugulun. Ing kaping kalih kula ngaturaken alamoneng. Alam menika tembung lami, honeng menika kangen. Duh Pugulun. Wiwit brubuh ngalengka ngantos Sinten Prabu Rama salampan boyong kundur Sang Hyah Ayu Artian Sinta. Nembe menika kula saged ranggih kalih paduka Pugulun Ismaya. Mila ngantos kapang sanget manah kula dhumateng paduka Pugulun. Ingkang menika mugi paduka kastuhan nampi raos kapang kula minangka cihna bilih boten luntur anggen kula ngawur dhateng paduka Pugulun Ismaya. Iya Senggana. Tak tampa kanthi legawaning atiku rasa kapang sira Senggana. Ora liwat mimbu ana panjang ya semaku lan piguna uripku tumrap marang Praja Agung iki Anoman. Nulingi, mugi Gusti tansah ngijabahi Pugulun. Dene jangkep triwigata sing telu. Saderengipun kula matur, mugi wonten kepareng paduka. Kula sawetawis badhe ngganten rumiyin supados sumelih aras kula temah mboten tumpang swanging badhe matur Pugulun. Hanjrah ingkang puspita warung kasliring samirana mrih maweh raras renaning griya
Mara gage matura Maruti aku samapta mirengake Hanoman. Lho inggih Pukulun. Waleh-waleh menapa? Sowan kula kajawi unjuk sungkem dhateng Paduka Pukulun. Inggih sakalang wigatos nun inggih kula dipun utus Gusti kula Sinun Prabu Rama Wijaya. Sang Prabu Rama nyuwun dhateng Paduka mugi Paduka kersa kaboyong rawuh dhateng nagari Pancawati Pukulun. Anoman wonten dawuh Prabu Rama kok ngersake mboyong aku kuwi arep digawe apa Senggana? Nggih. Miturut dawuh ingkang kula tampi wigatos Paduka kasuwun angusadani dhumateng negari Pancawati ing wekdal menika nembe taman Daura Wageng Pukulun. Mangko dhisik Senggana. Kados pundi? Sira bisa ngatur menawa Pancawati ke taman Daur gedhe kuwi tandane apa Senggana? Pukulun. Mila kula matur bilih Pancawati ka taman Daur Wageng awit wekdal menika sampun kraos sanget menggah sudaning kapitadosan saking para kawula dhumateng para pangrasaning negari. So malih gampil ngraos kabranang ingkang tuh saking manahipun para brayan. Inggih labet sampun sami tipis raos kasabaranipun. Tasih kawimbuh malih rembak pangicuk-icuk saking manungsa ingkang remen tumbak cucukan. Amawahi dhumateng bentaring swasana. Langkung-langkung wonten manungsa ingkang boten waras pikiranipun ketitik sampun tega wani ngrisak papan pangibadah ingkang niatipun namung badhe ngeduk umbo dhumateng para ingkang samion dhumateng ngersaning pangeran. Kawimbuh malih risaking wana-wana lanadan Pancawati labet jinarah kanthi binabatan dening para tiyang ingkang dak keluwen Pukulun. Tasih kabar malih nun inggih dhumateng tumindaking para begal keco rampok dalah pandung. Ingin sampun wentala ngicali nyawa labet sampun icaros kamanungsanipun. Duh, Pukulun Ismaya. Wekdal menika negari Pancawati ing nami kautaman tata krami saha watak welas asih sampun mujudaken barang langka. Kapara kathah ari kaya sapa ngrika daya kanjake kudu ngasmaning para kawula nanging jebul namung kangge srana mikantokaken dirinipun kuwi golonganipun piyambak. Waduh Kulun nek wonten kados pengaten boten tumuli rampung lajeng badhe terus menapa negari Pancawati menika Kulun ingin ndadosaken sisaing manah Sang Prabu Rama dalah para narapura sing Pancawati Kulun. Iya Hanoman. Wis tak tampa kabeh aturmu sampeyan ora karempit. Maruti wonten dawuh. Sira tak jarawani ya. Lalakon kang sira aturake kuwi mau kabeh ora bakal bisa sirep yen to ratu lan para punggawa sumrambahe para warga agung Pancawati ora padha tumandang bebarengan kanthi lali batin ngerampung lakon kuwi mau Hanoman. Tangih lamun negaramu ingkang antuk pangapura saka kang nyipta jagat yen wong sak negara Pancawati ora padha mertobat lahir batin marang Gusti kang nyipta jagat. Yen wong Pancawati lawase mung padha udur dhewe-dhewe, padha nggugu karepe dhewe-dhewe, mikolehke pribadi lan golongane dhewe-dhewe. Lan yen selawase wong Pancawati padha angel diatur, mergo ketungkul oleh padha mamerake pinter omong, tur isih dipaku nganggo tembung pokoke. Wis aja do njagake yen to tentrem kahanan Pancawati mau Hanoman. Sebab apa? Ya kanthi tumindak kaya ngono mau padha karo wong-wonge wis do kelangan marang watak ing tata krama. Wis kelangan watak ing tata krama.
kudune padha eling. Menapa Rama kuwi ngedohke marang panyendhu Kanoman.